Golek sekolah sing sabar. Aku nek bu guru ini sekolah terus aku kecak iki. Mergane apa? Nah iki bu guru SDSB. Apa SDSB? Semok depan, semok belakang. Wah, pengen. Penggemare Mbak Tatin. Sawah biasanya. Lah Mbok, apa? anu tulung mbokmu kabotan gawoan. Piye ta? Gawat. Lho Ayo ning sawah kan ado. Iya. Iki lho, Lemu teli. kabotan. Aku padha karo ning Beringharjo batu mau batu iki batu roek. Aku ora tau dodolan kuwi. Wah, kayak babalan bale mlebu gawang. Iya. Oh, PTE jago bar tampa rapot to. Munggah. Iya. Kandhane ya. Ya, Mbak Tatin karo Mbak Mbak Tatin. Ayu. Ya, loro sisan. Loro Ini sisan. Mbak Tatin. Oke, Mbak Tatin. Iya, wis. Golek sing gedhem-gedhem iki lho. Kandhane ya. Iki idolaku lho, Dul. Dhisik ya bojoku semene iki ben. Nah, terus Dhuwure 150, bobote 120. Dadi mlaku kaya SpongeBob. ya ora. Terus Oh, kowe aja muni SpongeBob. Apa, Bos? Kowe ngece sinden pinggir dhewe kae. nyuwun sewu lho, Mbak. Padha bojoku, Dul. Heeh. Bojoku kae 150, bobote sejak 5. Heeh. Saka mburi kaya kulkas 2 pintu. Bojoku iki 150, Heeh. bobote 120. Pengen diet. Terus Bendino mlaku 6 kilo, 6 kilo, 6 kilo. terus Bu, kuru. ora iki saiki mbuh tekan ngendi le mlaku ora bali-bali iki. Kuwi bojomu minggat. Oh, ora diet to kuwi. Kon melu kaya bojoku. Ngopo? Melu yoga. Wah, apik kuwi sehat. Apik piye? Melu yoga kok. Oh, yoga rung nyambut gawe. Tenah kere. Yoga rung nyambut gawe ya. Monggo. Monggo, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Yes, Mas. Nek mau bu guru iki TU. Kok TU? TU apa? Lho nek TU kan pegawai sekolah, tadi kan bu guru ini TU-nya. Oh. Ngono iki golek sekolah iki sing sabar, kaya aku dhisik, Mbak. Lah pripun? Lho, sekolah sing sabar iki angel lho. Jenengan nek mlebu sekolah SD iki jam piro? Jam 7 to? Jam 7. Ah, kuwi ora sabar. Aku jam 8. Kok jam 8? Takoni gurune, Mas Aldo, kok tekone jam 8? Jenengan mboten sabar lek teko meruput to. Oh, sabar. Golek sekolah sing sabar. Aku nek bu guru ini sekolah terus aku kecak iki. Mergane apa? Nah, iki bu guru SDSB. Apa SDSB? Semok depan, semok belakang. Wah, pengen. Penggemare Mbak Tatin. Nggih. Ya. Nggih. Karena apa? Nembang apa Piyai loro? Ya. Wah, ya ki pas banget iki Mbak Tatin lemu, Mas Wis ben lemu. Tonjok Mbak Ayu lemu, Mas Aldo ya lemu. Wah, besok ndi anak kok bal voli lho. Mengko terakhir arep tak jodokke Junet karo Prastiwi. Ya. Saiki nggih Mbak. Cocok nek. Apik lho kuwi jan malah kaya lombok temumpang tahu kuwi kok. Ning aku mesake Mbak Prastiwi, Bos. Apa? Malam pertama mesti opnam. Kok sebab Oh raja-raja untune. Ayo, tembange apa? Ya, Nggih, Mbak. mau enten pamundutan Pak. Apa? Menapa? Gerajakan. Oh ya, dibawane Piyai loro. Ya. Monggo. Ayo dikancak lah ndek meneh wedhus. Iki Kula mung pindah mriko, Bos. Ayo kowe. Aku main kepengin weruh Aldo joget iki piye. Ampun, Bos. Ah piye? Lho wingi tengene kok panggungnya jugruk ya. Niki Iya. joget iso memolo niki. Mangga, Mbak. Mampiat mayor eman Ya. Banyuwangen. suarane gending belambiangan Blambangan. Iku kulino sing neng sawah biasanya. lah Mbok, apa? anu tulung mbokmu kabotan gawoan. Piye ta? Gawat. Lho Ayo saking neng sawah kan ado. Iya. Iki lho, Lemu teli. kabotan. Aku padha karo ning Beringharjo batu mau batu iki batu roek. Aku ora tau dodolan kuwi. Wah,
kae babalan bale mlebu gawang. Ayo. Nyaram yai noswan tara Banyu Banyu wangi ya dibarengke Yai loro Kulon gunung wetan gunung samudra samudra ya wetan segara ya lor Bareng meleh mboten? rasa Mbok kula dites kali aduh Mbak Sange wong lawan niku. Ayo do ngadeg. oh iya Pripun cakepane Mbak Sange pengen Kulon gunung wetan segara yo Ciro lu. Segera. Kok malah Mboten sakit. kaya cah SLB Itu depono suarane ana wanune kok njero. Ayo wetan gunung tok. Lah piye? Wetan gunung, kulon segara. Lah iya, cengkoke. Kowe mau gunung kelepan segara. Segarane dhuwur. Wetan gunung. Tanggur untuk monggo. Pun lajeng kemawon, wis mampir ben. Lor lan kidul alas angka kang kalim ya lewyan belam Belambiangan Belambiangan ya aja monggo aja tak apik yo mak oh apik apa iki nabe meh ngawur kok ya Ngopo ben kok nginjeni? Sik wi latihan ra teko. Kok reme blong. Lali ra dienrem. Mundur. Blong blong blong. Monggo. tanah India kumel yaring taman sari nuswan tara ya ayo wedhus-wedhus rada nisih siki iya arep ngopo anggo ngeber Banyuwangi iya mangga yuk Raja Kandang Raina
Gandeng tangan Pinggir pinggir pesisir karena bisik-bisik semayaman mantri janji urip sir-siran ambek gandengan matur sembah nuwun Gagrak Banyuwangi. Ya. Matur nuwun ya, Mak. Mbak Ayu karo Mbak Tatin wah ngebere wis. Kula tagih sik Junet kali Mbak Prastiwi nggih. Jelas. Anji ya. Kuwatir. Cintosi para netizen-netizen. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Prastiwi. Ya, Mbak Yu Prastiwi kantun setunggal. Inggih menika Liwung. Ya. Ya, karo Mas Junet. Karo Jonet Prastowo. Ini net. Nek tengah Wis pasangan serasi. serasi. Iya. Nek artis sama net artis Jakarta sama net. Ditulungi net. Iya, wis. Nyuwun sewu. Nek rabi tenan ono paling anak-anak terwelu paling. Kira ada. Cocok ya. Cocok ya, Bos. Piye Net jejer net. Ora Sing Prastiwi pundi? Weh, kuwi ngarepmu iki lho. Jare kula kon duet kali Prastiwi iki lho. Matane. Matane. Kene aku. Syukur ora. Langsung dionekke matane. Piye nek awake dhewe saiki kletak-kletakan wae. Ya ora. Awong janjine kok duet tok. Duet. Dirayu Prastiwi. Dirayu sih. Kaya pasanganmu kae lho, Net. Waktu kuwi jumpa pertama. Aku rasa tok rayu wis gelem kok. Wah. Wah. Rasa dirayu wis Lah gelem. iki wong apa anane kok nek cara wayang Antasena kok. Ora kuwi lagi arep bedake ngarep rombone endi.
Dirayu net lihat ah. Iki lho murine lho. Oh, kuwi net mapan. Brutu net. Brutu. Lihat air mengalir. Ngono kan nek dirayu net. Ayo net. Net. Ayo kowe. Ora kewagang Jonet malah ora kewagang. Aku berpuisi ya Ben ya. Ketika mentari terbit di ufuk timur. Kedawan esuk-esuk. Ketika mentari esuk-esuk. Mentari. Esuk-esuk ngono wae. Kedawan esuk-esuk. Esuk-esuk. Dan ketika kakiku jatuh terduduk. Dodok. Jatuh terduki dodok. Aja dawa-dawa aku ora kuat e. Aja. Dodok ngono wae. Dan gemericik air mengalir di sela-sela bebatuan. Kalen. Kedawan net. Berarti dirayu ya. Dirayu cepet disingkat. Esuk-esuk dodok neng kalen. Ngising. Wah wis. Ane ora ana ya iki ya dol. Iki termasuk dol cangkem. Nggih kula dol sak napa-napane dol. Ora ngono. Ngono lah. Lagi ngerti ya. Berarti oversize. Ayo, gek nyanyi kok ndak tekan iki. Yo, Liwung, Mbak Yu Prasasti. Mbak Yu. Ayo didampingi. Wah lho. Mulai nyanyi maksud. Oh, sapa nyun sapa? Ora usah dhewe wae. Iya ning sing nyanyi kene. Wah goblok kowe. Goblok. Ra dijak kowe. Mbak Sange dioneke goblok. Ora apa-apa, aku iki termasuk umure sak dhuwurku. Aku punden ya. Mbiyen sing Delokne arep dilarung ning anu. Ya suwane Mbak Prastiwi niku mas angkatan oleh gunungan iki lho. ya ora kaya. Yo. Engko dideblingi ra apa-apa nek kowe arep jengkelit. Heeh. Kowe jengkelit barang. Nganggo anu barang to, koprol barang to. Wah, ora ngerti aku. Biar lebih apa? Menghayati, menjiwai. Iki biyen main sirkus ya Prastiwi. Mbak Prastiwi. Biyen kan dhuwur. Jelek mengkeret kan. Saking dhuwure Yayu ya. Yen sewu lho Yu. Wedi. Nyawur. Kuwi dhisik iki akibat gempa Bantul. Begitu isu tsunami, omahe kidul mlayu, tekan ndungkelan sikile trepes. Trepes nggo jejak. Aku yo ngomongke yo ngopo. Yo, Mbak. Dadi, yo. Yuk. Liwung. Wedhus telu melu joget ya. Nek lagu iki joget ae. Wanita kuat tangel lamun. Wanita satu di antara wedhus tiga. Tetep isih eksis kok piye? Ya, bakoh. Nek aku le seneng ning ngeten iki lho. Hae. Lane ning dhuwur malah kaya pramuka. Hae. Enak. Ayo. Sabtu
nafsu ora aku. Wah, ora nafsu minggir-minggir ki mah jijik iki mau. Ayo, sing mempeng banget wis ben. Aku pengen nek cilik iki piye lho. Lagune Ana sensasi. 500-an ora kathokan. Oh 500-an. 500. Tanpa ketan 5 ora kathokan. Ora krungu aku Mas. Yo lo nyanyi yo ora mutu. Gimana cendol dawet apa tanpa cawet yo? Ya karo kuwi barang tanpa Nekat banget. Yo mangga. Aku Yo. ning wayangan urung tau joget lagi karo Mbak Prastewi lho. Wani joget aku bos tenan. Nek ora Mbak Prastewi aku kan ngefan karo iki sale. Ini nek Doro apa nek Doro? Nek Doro kuwi Megan Plangkok. Mabure piye mabure? Oh, wisuk duil. Terus ambles bumi kowe ya. Ambles bumi. Doro ambles bumi. Kacake bantere ya Antarjo. Yo mangga. Yo. ngatur ngopo kowe? Syukur. Syukur seneni. Seneni kowe. Syukur kowe. Seneni kowe. Wah, Ayo mangga. sing komandane wis diseneni kok kowe. Ndake. Ngomone anggota. Wis ora usah dikon kok disantret wae. Yo mangga. Ngopo, Ben? Ngopo? Aja liliput aku. Rada adoh kok nek anjlok ngenani sikil lara tenan lho iki. Ayo medun. Aku ndak tiba. Iya. Kok dolanan to aku. Adik jangan nakal ya. Aja nggo dolanan to, Cah. Langsung wae. Wah! Ya Ora. Ya langsung. Men meriah nggo dolanan sik. Aduh ya. Keriye. Sabda Pandita Ratu. Oh, Sing nyanyi mau aku mulai tandeke. Aku iki gaweanmu ya aku sing nyanyi. Ini yang weteng kula ora nek asli. Ya Allah, paring ana sabar ya Allah. piye meneh iki? Malah kaya ngunggahke dispenser lho. Ola. Masuke meneh. Kurang ajar banget. Ora iki Wis ben lho Mbak Yu, wis ben lho. wis ben wis ingin tenan kowe. Kandhane. Kok ketoke nafsu banget aku Ben. Keriye aku. Kaya piye to? Ning ya wis ben suwe ra dijunjung aku. Wis. Apik tenan iki. Wah. Iki kata-kata yang menghimbau lho iki. Kode keras iki yo berarti. Ayo yuk, teruske yuk. Dadi lor atiku. Wong bagus nanti waktu. Dadakan rintan siandaku. Gusti Allah, paring ana ngapura. Wis Ben. Iki ya Pak. Aku kok dadi duwe sinden pekok kaya. Bos, kula mirsani jenengan nembe niki. Mbak Prastiwi niki jan total tenan. Mau disuting saka kono dikadoan iki mah kaya luwak anyang-anyang. Sampean terlambat. Mas Aldo, sampean nek mrisani Mbak Prastiwi lagi sakniki terang. Niki fane luar biasa. Wah, kene apa? Di antara sinden-sinden iki fane Prastiwi paling. Lho kok saged ngerti to? Sampean nek nonton wayang nganggo ana wong nganggo kaos gambar angel. Oh, nggih nggih. Bener kok banget. Ane sing mesake sing niki. Ngece wau. Begitu Mas Triwi njondel ting. Hah, padha dure. Ben kok tak ambonane. Ngece. Wis diamboni. Ayo dintekke berhasil. Yo. Sabda Pandita Ratu.
Piye nek ngene? Tepuk tangan kagem Prastiwi. Iya. Luar biasa iki totalitas yang luar biasa. Gendong meneh Ben ayo. Kono. Penake Ben. Tuman. Iki ne wis dosa guyu kabeh iki lho, Ben. Ayo nonton. Ayo. Iya. Ki weteng kula ora nek iki. Luar biasa iki pokoke. Iya. Siap-siap viral kowe yu. Iya. Besok pokoke anggere Prastiwi njaluk foto. Ah, paling sing foto mung bathuke tok munggah ngono. Wong-wonge cendhek banget ora. Aku lho rekane kei foto niku Mas Teneni. Lah mriko. Ya sing ndar foto monggo setengah badan ya oleh napa njupuk ndase tok lho. Wah, aku ora nggondas. Teneni malah. Ning dewa tenan. Pak Prastiwi matur nuwun. I love you. Nggih, waduh ngunci I love you barang iki. Ha ya saking wis pokoke tenan. Nggih, Mas Aldo, Mas Wisben, Mas Junet sembah nuwun. Ya. Sampun kepareng ngrencangi nggih. Iki tak neruske crita sik wis setengah siji ndak ora budul critane no. Ya ayo tak derekke mak yo nggih. Kabiasa swaranipun lir ombak ing samudra.
dampyak. Nadyan aku ki wis tuwa yen to nyumurupi prajurit padha lumaku kuwi rasane kaya bali enom meneh. Werkudara. Wah. Baladewa Kakang kuwi. Wis suwe pun Kakang ora prapta negara Mestina. Nganti pun Kakang ora weruh perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Gajeke crita sing wis sumebar warata saindenging jagat yen to anak-anak Pandhawa tumpes kelor datanpa sisa. Yo pancen bener. Anakku ora eneng sing urip, anake Janaka ora eneng sing urip. Kabeh padha tekaning pati. Lah kok dadi iki aku ngadep. Iki aku ngarepake rasaku kaya isih padha urip ning alam padang. Iki sapa Werkudara? Aku wis ora kerbong, aku wis ora ngerti. Wah. Sing ngarepku ya anake Setyaki. Lho, anake Setyaki? Yo. Jenenge sapa? Jenenge Jayasanga. Jayasanga ya Raden Sanga-sanga. Lho, menangan. Yo. Raden Sanga-sanga? Yo. Sing angka loro kuwi sapa? Miturut pasuryane, wah corekane pasuryan kok ora beda. Bareng aku weruh karo bocah sing ning tengah kuwi, rasaku kaya weruh karo Gatotkaca. Kuwi anake Gatotkaca kuwi putuku. Lho, putumu? Ya. Sapa? Kuwi Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana. Ya. Sing mburi kae. Kaya putuku. Anake sapa? Anak Antarja. Jenenge sapa? Raden Danurwenda. Lah terus kok sik. Anak Antasena eneng ora? Eneng. Endi? Iki bambung kaya bapakne. Gleleng kaya mbahne. Hus. Wah, ora nyono babar pisane Antasena ya anak-anak. Monggo wujude ya ora beda karo gerangane. Heeh, Mbah. Aku putumu, Mbah. Wah, jagat Dewa Bathara krungu suarane wae kaya wis isih weruh Antasena urip ning alam padang. Biya-biya Werkudara. Apa? Iki adiling sing kuwasa nadyan atmajamu padha mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Ning kowe iso nyawang anak-anakmu meneh, sarana kowe nyawang putu-putumu ingkang jebles ora beda karo gerangane. Wah, iya. Setyaki, wonten dawuh. Kowe ya ngono. Nadyan kowe mbiyen Senopati Ndarawati, sing saiki wis suda kekuwatanmu merga wis dipangan dening umur. Kowe anak-anak ya awak-awakane tanpa beda kaya kowe. Wah, kenceng ngarenceng kaya mengkono. Dasaripun anak kula sanga-sanga menika turun kula. Turun kowe tegese seneng jotosan. Wah. Ya syukur tegese ana sing nurunake karo sing gerang. Ih, matur sembah nuwun. Wo, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, kula pendika jimat paripik. Siwa Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, Jayasanga ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Wo ingkang wayah. Utawi ingkang wayah pun Sasi Kirana kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Sasi Kirana. Iki. Wah, edian padha ya mung kok gondrong. Ya wis ben. Tak kon potong angele ra jamak-jamak. Wah, wis ben. Menono bedane karo bapakne. Ya, tak tampa Sasi Kirana pangestune mbahmu tampanana. Lho pendika jimat. Eyang, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang Banjar Jungut. Wah, Sasi Kirana putuku tak tampa. Pangestune mbahmu tampanana. Kula pendika jimat paripin dayan ning kasantosan. Eyang Curiganata kula ingkang wayahipun Danurwenda ngaturaken bekti kula kunjuk. Danurwenda tak tampa pangestune mbahmu tampanana. Nggih, kula pendika jimat. Eyang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, putuku cah bagus tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat paribih. Simbah Grojogan Sewu aku ngaturke bekti ya, Mbah. Wah, iki kok ora iso basa. Wis tak kandhani anak Antasena. Diru karo gerangane. Ya, jenenge sapa? Aku putumu Jayasena. Ngaturke bektiku katur. Ya, tak tampa pangestune mbahmu tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Mbah Kakung bektiku katur ya, Mbah Kakung. Wah, Jayasena tak tampa pangestuku tampanana. Sanget banget tak pun didadekake jimat. Ana apa, Mbah kok ngawe karo putu-putu kabeh? Kepareng aku putumu Jayasena nyadong dawuh.
Pareng ingkang putra pun Jaya Sanga Jumadung dawuh, kula ingkang wayah pun Sasi Krana Jumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Danurwindo Jumadung dawuh. Jaya Sanga Sasi Krana Danurwindo Setyaki Jayasena. Kabeh putu-putuku kabeh ngerti yo. Dina samengko aku minangka dadi wakiling Sang Prabu Kalimataya ya eyangmu ing Ngastina. Cetha paring dawuh kalawan eyangmu ing Grojogan Sewu yen to samengko ora suwe meneh eyangmu Kalimataya bakal lereh ke Prabon. Tegese ninggal ke Prabon Ngastina ora dadi nalendra negara Ngastina. Mula banjur mawana pirembugan. Sapa ingkang wenang lan ngganti kepraboning Yai Prabu Kalimataya ora ana nalika jabamung. Ya kuwi kadangmu si Parikesit. Sabab ngendikaning Yai Prabu Kresna, ngendikane adikku Kresna yen to nalika semana nampa sasmitaning dewa ingkang bisa nurunake turasing negara Ngastina ya kuwi ibu saka Wirata wondene bapak saka piranganing Pandhawa. Mongko sing ibu saka Wirata lan bapak para saka Pandhawa kuwi ming Abimanyu karo si Kanjeng Hyang Utari. Gandeng Abimanyu wis ora ana. Abimanyu wis mati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Mula banjur dewa paring dawuh kaya ingkang wis tak kandhakake mau. Ora ana iku jabung si Parikesit. Mula kowe tak jaluk kabeh padha nrima. Kowe tak jaluk kabeh padha ikhlas. Merga iki pancen peparenging Jawata. Nggih. Mula dipun dawuhaken wa kula namung kantun derek. Nggih, mula dipun dawuhaken Hyang kula namung kantun derek. Iki menawi dipun dawuhaken Kanjeng Hyang kula namung kantun derek. Aku mengkari manut pengendikaning simbah-simbah Pandhawa. Sapa wae sing dadekke ratune negara Ngastina, Jayasena mengkari jumurung, Mbah ora duwe niat kepiye-kepiye. Mula kang sangka kuwi kabeh padha tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Bakal kepiakan ya kuwi jumenengane si paripurna ya si Parikesit. Ya mung dina samengko ana panjaluk saka aku ing ndaturake marang Kyai Kresna. Gandeng mbahmu ing Grojogan Sewu ingkang bakal mangku kalawan Parikesit. Mula dina samengko aku njaluk syarat srana supaya turas Kurawa lan turas Pandhawa padha rukun. Tegese yen ana turuning Kurawa ingkang rumangsa isih mangkel atine lan isih lara rasane merga wong tuane mati ana ing Bratayuda. Yen bakal darbe niat kang ora prayoga dielekke. Dijak manunggal. Ewondene ora kena dipringgake becik mangsa Baranga Purbawasesa. Merga pangajabku Ngastina tentrem, Ngastina ayem ana ing panguwasaning putuku si Parikesit. Prawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimatmu. Nggih, wong Estupada dawuh Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang kula namung Estupada dawuh paduka. Ya, Mbah, aku mengkari manut ngersaning simbah. Terus putu-putu saiki didhawuhi piye? Ngrondani negara Ngastina. Yen ana trubusaning satru telik Mangindrajala. Ingkang kabeh mau dumadi saka turasing para sata Kurawa Jawa dikangelan. Dilangket, dijak manunggal, ewadene berguguk murtawaton, mangsa borong tak pasrahke marang kowe. Nyuwun pamit tambah pangestu, nyuwun pamit tambah pangestu Kanjeng Hyang.
Srikata Dyan Gatotkaca tinon mapakar Kasuta Tegapira Kresna Parta Manohar Saktinira ngaglah ngregancang nganti kaya tugu Sinokarta menika ta warnane putra ing pringgondani atmajaning sawarga Raden Gatotkaca kekasih Raden Sasi Kirana citranipun prabéda kelawan ingkang Rama nalika semanten sigra tancut taliwonda tancut araning cecincing taliwonda cecawet ning setake sabuk bandange arsa ngambah dirgantara Raden Sasi Kirana samya sakala sukun jejak Bantala de gayuh ngawiyat sumusuping ima Imandaka Kecer Injo
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan nuwun sewu ndadosaken kaget raosing manahipun ing abdipun Togog. Ing atasipun kula menika namung abdi, kula menika namung batur, mboten kadosa dinten menika. Lah kok kula dipun caketaken anggenipun sowan. Togog wonten dawuh. Sinuwun Prabu nimbali dhateng abdipun Togog. Ngertiyo? Yen to wektu dina iki tembang rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen to Ngastina bakal ana jumenengan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal gumanti keprabon ya kuwi ora ali kejaba mung ingkang bakal jumeneng nata ana negara Ngastina tanana kejaba mung Raden Parikesit Gog wonten dawuh ujaring para sepuh kang padha ngandhake yen to aku Prabu Sawarka ing Trajutrisna iki isih turun Prabu Boma Narakasura tegese isih ana sambung getih antaraning panjenengan ingsun kelawan wong-wong Ngastina luwih-luwih Kanjeng Eyang Dwarawati ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih lajeng Gog bareng tak pitung-pitung ala apa yen to aku nyengkuyung marang jumenengane Si Parikesit sinambi nyaketake pasduluran nuntumke daging sing renggang balung sing pisah aja nganti dikiwakake Trajutrisna muga bisa direngkuh minangka kadang dening ya kuwi Yayi Prabu Parikesit ing bakal jumeneng nata ning negara Ngastina Lung lagi iki lho awak dhewe ditimbali biasane ditimbali ratu ki dijak mrono mateni sapa dijak mrono ngrangket sapa iki kok malah duwe Pak niat sing apik niat sing becik ya wajibe awake dhewe bersyukur ora sanggadak matur werna-werna apa sing dadi dawuhing Sinuwun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukno glondong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pedhi pirang gerobak aku ora bakal owel kesugihan negara ing Trajutrisna iki tumpuk undung kula kang sangka kuwi aja dikangelan Gog Mas Picis Raja Prana wulu wetu sing saka negara Trajutrisna mengko bakal ndaturake marang Yayi Prabu Parikesit kinarya srana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalindra ing Ngastina Yayi Prabu Parikesit Gog rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaruing sinten ingkang mantun minggah dhatula ing negari Trajutrisna kejawi namung Radyan Kertiwindu Dahnyang Swela miwah Sang Dursabala dumrajak tanpa harapan mangayun ngersaning nata Prabu